Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamda wasyukra lillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Fala haula wala quwata illa billah amma ba'dah. Para punden sepuh haji sepuh ingkang tuhu kinabekten. Para pengemban ing praja satriyaning negari ingkang dados pandhem-pandhoming kawula dasih ingkang tuhu kinabekten. Para bapak tamu undangan tirakatan ingkang dahat kinurmatan. Sumarambah dumateng kadang werda muda ingkang sutresna. Sepisan sumangga kita muji syukur dumateng Gusti Allah ingkang Maha Kawasa. Katitik wonten kalenggahan dalu menika kita saged minangkani punapa ingkang dados pamundhutipun Bapa Hadi Susiswa dalah Ibu kanthi wilujeng nirbaya nirsangsaya. Nuwun sagunging para pandhemen ringgit purwa. Keparenga kula ingkang tinanggenah ngaturaken menggah rantamanipun titilaksana tirakatan ing dalu menika. Dene titilaksana ingkang angka sepisan nuninjih pambuka. Pramila sumangga adicara dalu punika kita purwakani kanthi waosan basmalah kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Matur agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mugi kanthi waosan basmalah kala wau mbeta rancakipun adicara wonten dalu menika. Nggap titilaksana ingkang angka kalih nuninjih atur pambagya harja pramila dumateng Bapa Mundiri sasana suswasana kawula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lumuntining podya astawa saking Gusti ingkang Maha Agung ingkang Maha Welas. Ambabar daya pangaribawa ingkang tumanduk dumateng sang ya para tamu kakung semawana putri. Kacihna ing kalenggahan punika kita sampun kepareng makempal nyawiji sehingga saged pinarengan widodha wilujeng lulus kalis ing sambikala. Kula ing mriki kumawani matur dumateng pangarsanipun panjenengan sami saking keparingipun Bapa Hadi Susiswa dalah sekeluarga. Ingkang sepisan matur sanget agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan awit rawuh panjenengan sami. Dumateng Bapundan sepuh aji sepuh ingkang tansah timbulyaken Gusti ingkang Maha Asih, dumateng pangarsanipun Bapak Kepala Desa dalah perangkatipun ingkang kula hormati, dumateng ngarsanipun Bapak so Ibu dalah tamu undangan ingkang kula hormati, mboten kasupen dumateng ngarsanipun Bapak Kidalang Bambang Wiji Nugroho saking tlatah Ngayogyakarta Hadiningrat dalah pangrawitipun ingkang bagya mulya. Ing mriki kula minangka sesulih saking Bapak Hadi Susiswa dalah sekeluarga ngaturaken sugeng rawuh saha ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa pepindhan
awit rawuh panjangan sami. Wigatosanipun ing titi ratri dalu punika Bapa Hadi Sisiswa ngawontenaken ringgit wacucal sedalu natas. Mboten sanes tasakuran anggenipun Hadi Sisiswa angijaken putra putrinipun ingkang sampun kalampahan rikala tanggal 2 April 2009 kepengker kanthi pikantuk dijengan ingkang boten matikel-tikel. Salajengipun Hadi Sisiswa pilih anggenipun hanampi rawuh panjenengan sedaya saha anggenipun penggahan saha samukawis kirang penani Bapa Hadi Sisiswa tansah mawantu-wantu nyuwun sih lumuring samudra pangaksami. Kinten santen ateku nangka sesulih saking Bapa Hadi Sisiswa bab pilih anggen kula matur saking dumuguning purna kathah kekiranganipun kula ugi mawantu-wantu nyuwun samudra. Makaten menggah aturipun Bapa Mundiri kawula aturaken matur gunging panuwun. Tumapa ing titi laksana ingkang angka 3 nuninjih serah tinampining tokoh ringgit ingkang badhe kababar wonten ing kalenggan dalu menika dening Bapa Hadi Sisiswa kunjuk katuraken panjenenganipun Bapa Dalang Ki Bambang Wiji Nugroho dumateng panjenenganipun kekalih sasana suhasana kala aturaken. Para sagunging pangapunten ringgit purwa ingkang tuhu kinapunten. Mekaten menggah rentanipun titi laksana pagelaran ringgit purwa sedalu atas kalenggan dalu menika. Sesarengan Bapa Dalang Ki Bambang Wiji Nugroho saking tlatah Ngayogyakarta hadirin. Kanthi lampahan rabine Antasena. Kula ingkang minangka caraka wonten ing dalu punika ingkang ngaturaken menggah rantaman piti laksana menika wonten cicir cecer kuwin pujiwaning atur kula tansah nyuwun lumunturing samudra pangaksami ingkang agung sugeng hamriksani ngantos paripurnaning pagelaran ringgit purwa dalu menika kanthi merdikaning penggalih. Nuwun.
langening kalengwan neglara pandamuncar dinon rekekona surem sorotetan padang kasulan pajari purnomo ing gegono jagat karono siran tondo kawisesaning busana sono sinawung langet wilapa stumaksih lestan tumampek budya jiran turu tutur katelata tula-tulap melateng prasedhi Winurasita trakan dirumata narti tameng lalata mangya tekap wasananing gumita tan kurenggeng lambang matumpa-tumpa marmo panggunggung sang muluing mata miyak sepining swasana srana ngungak luhuring budaya sinareton ambedah lungiting kagunan yekti ing kono ana parwa peranganing carita sangging serat Mahabharata anenggih punika jagating wayang Purwa ugi sinebat Ringgit Purwa pramila sinebat wayang sasmita wajib sembahyang labet jroning wayang sinumpi wulang ingkang dayani maweh pepandang tumraping tiyang agesang ugi sinebat Ringgit dukunane Sunan Giri kang hanganggit awujud serat panggurit sinanggit sarana wirid temah bangkit dadi carita luwih Purwa tegese wiwitan sasmita purwaning dumadi nenggih lelakoning Madyapada kawiwitan Nabi Adam lan Ibu Hawa pramila wayang Purwa dadi tuladha gesanging jalma ingkang sedaya kawengku kurbaning Gusti Kang Mahanasa Asura kelawan watak sura dadi rengganing carita kadya saloka Suradira jayeng palugon semuh brasta tekaping ulah Darmastuti werdine nadyan digdaya kinayoman duruga kala lamun teksura ngasake kasektenira ing kono yekti bakal sirna kagiles dening rodaning watak sura hanyara kara nyaring Purwarantri sinengkalan luhuring kagunan kunjuk mring Gusti katingal gumelar minangka Purwaka anenggih punika gumelaring negari Ngastina ya Hastinapura nenggih sinebat Praja Gajahaya Liman Benawi Kuru Janggala inggih awasta negari Purwasri Nanda
pramila senebat Hastina karana dukunane Sang Hasti Murti inggih Prabu Hasti Praba kang kepareng yasa negari Gajah Hoya dadi pepenget lamun ing nguni tilas kedhatoning Dirata Prabu Gajah Sura ingkang dipuntulaken Sang Resi Palasara liman benawi mengkuwerdi ngungkang samudra gisi ing bandar Sinung Pratima pinetha gajah anginum toya awasta reca gajah purba kayun Kuru Janggala dadi kedhatoning bangsa Kuru pramila senebat Purwasinanda labet kang yasa negara taksih treng Prabu Srinanda negari Ngastina nedhengan cek jaman kencana pindhaning Swarna Dwipa binasakipun dening apapak upama obor padhang ngurubi kalamun gunung dhuwur kukusi yen to kali jero kedunge bebasan pasar adoh kumandangi kuncaraning praja miwah luhuring kawibawan katingal saking kathah bangsa manca ingkang aliruduta tandha singge kadangan lumadining gesang para kawula samya denatur siang ratri hanglur selur upaya bobotan wenten kang anggur watak srei samya den singkur sugih brana samya syukur lawan ruang sumadulur temah sembada gesang makmur among tani samya taberi saben hari kuntap makarti garap pasiten gilir gumanti temah gemelar pandyu Bathari Sri lemah kapur samya den lulur madas curi samya linebur temah dadi kang sarwa tinamdur para dagang samya rumagang bangsa matswa datan kuciwa gendong jala mitri samudra miyasa minu datan pakembuk kadya masukin tarlampahing palmo amung kuciwani sang nata kang asta pusaraning praja tansah anggunggung mata adigang adigung adiguna binasake banter seneng lancangi dhuwur seneng ngungguli landhep seneng natoni negari Ngastina katingal ageng nanging dereng agung katingal ayom nanging dereng ayem labet para nara praja nayaka miwah sentananing ratu Raja samyang gunggung diri karem clemer lumuh makarti kasusilan dinanggep dolanan ingkang ginantra puhung swaraganing raga anguja uruping priyangga temah turu dhateng kanistan sinten ta ingkang jumeneng nata Anyakrawati bau dendha wonten negari Ngastina papan wis ana pilahe lamun kethek araning Pragusa buta prajeka dewa wewisik pandhita peparap lamun ratu menang ajejuluk sang nata ajejuluk Prabu Duryudana inggih ajejuluk Prabu Suyudana Jaya Pitana ya sang Prabu Jaka Pitana inggih ajejuluk Prabu Kurupati Kuruwaendra Sri Gendari Suta Drastarastra Siwi ya jejuluk Prabu Gandharya Gandharyanata ya Prabutri Pamangsa pramila jejuluk Prabu Duryudana karana sang nata ngrasuk meh kutha kaprajuritan Suyudana mengwardi lumintu dedanane kadirining toya Narmada jejuluk Jaya Pitana yekti dadi mustikaning prajurit Jaka Pitana mengkuwerdi dadi pepengeduk nalika taksih jejaka wesi nengkakaken ngaluhur jumeneng nata pramila jejuluk Prabu Kurupati dadi ratuning bangsa Kuru Kuruwaendra
Hangratoni kadang satus ingkang sinasampan manudya sajuga nenggih Dewi Dursilawati. Gendari Suta sang notat majaning Dewi Gendari Drastra Siwi yogane Narpati Destarata. Prabu Gandarya menjang Barata Yudha dadi prajurit pamungkas. Gandarya nata mangkuwerdi sang nata tenah Ratu Gendara Desa. Tri pamangsah minangka pepengeduk lairi sang nata dampit 3. Prabu Duryudana ngasta pusaraning praja linambaran paugeran Caturwara nenggih sama beda dana denda nanging cekcane taksih kumingsun lirih panguwasa kinarya ganda seneng sembranan lumuh gunggulan tan beda kadang Kurawa ingkang Dursilawati Candala. Anyarangi mangsa kasada Windu Sancaya tinengeran wuku perang bakat anggara kang arimagot tabuh nawa sang nata kepareng miyos siniwa kalenggah dampar sinasudya haseseme pabut warni sindura ingkang rinenda benang kencana ing madya sinungging sekar pinetha cepaka mulya sinebaran sari-sari ginanda wida bongas mangambar gandaning jebat kesturi yang Cirandra kadya mabasing Durgandana. Uya sing sanata binayang kari para jadhi biyada manggung ketanggung Jaka paloro-loro ingkang ampil upacara keprabon katingal mubyar reganing banyadalang samunggaling Harada Walika tempuh ing pandam urung miwah kasorotan Giwangkara yayah Palata kasilih pernah sirna kamanungsaning Sang Suyudana pindha Bathara Prabancana Ejawantah kahayap Prahapsari. Amber kang samya sumewa nenggih madya kang nggantung seba wiwit saking Bacira Ngayun pagelaran Balawarti nganti tumeka alun-alun kungkur pangendanu pindha himawan punang bocara entek lan umbul-umbul. Akeh madya ingkang anggantung sipa pindhaning sasangka ginarepake ing Taranggana. Lasinten punika ingkang kepareng caket denira mangarsa anenggi punika. Bujangganing praja wingking saking pretapan Sukalima pemarap Daiwang Durna. Resi Kumbayana inggih pemarap Baratkaca putra ya Sang Wipra inggih sirban begawan maning Anggara. Sumambung pasibane Regyan Patih Harya Sengguni Yotri Gantal Pati Angandi Prapaning Nata Mandura Prabu Baladewa Yawasi Jaladara Yaka Krasana Pro tidhem pramanem tatana jalma nyabawa ingkang kapiyarsa mung tumetes sing tirta tusara dumawah ing rononan kang samya panjrak kabeh swanten ing Purwadya Baladewa wis ngancik tabuh nawa paring sasmita giya ngangsek donya marang ing pasewakan manggon wijining sabda kanca maju kanca ndodhok konco mangs ngaju konco ngangset konco jejeri yo
ning kalenggiwan nagara Pandramuncar Klara Pandamuncar non lerang kekoneng suram sorotetan padang kasoran pajaring ing begono dasari mongso kadingko Mohana wangiring ujungan colok Sretinon ing pasiwakan busana warna Jiba puspita ing udyono
manjrah sarwana ora anggeng mani nara wata Prabanyo sumirat kenyaring tejo leliwaran lir kilat sisiring kadhet wimboga kanta mingin katiyuping maruta mondro soparan kang ngambar ngas leng-leng katine kang awan sapa-sapa nikang ngastina samantara tekeng Tegal Purunarya
yo kresna laku sireng prasurama myangkan wacanaka tulur nurata kapangyata kalwi luri milu karya sang Bupati sang Bupati Tunggoro Manik Uraja Dewagu Paman Patih Haryo Sengguni Tika sampun ngantos kaget kula wiji wenten karsa manira paman Paman Patih Haryo Sengguni kang nak nggih anak Prabu dahat kawanting katedha kalingga murda awit tinimbalan paduka anak Prabu. Saderengipun anak Prabu lenggah siniwaka ingkang bapa sampun ngaburampit ing pagelaran Jawi. Saged kula ibarataken pindhanipun pinanjer wenten sak tengahing alun-alun. Katempuh ing saminrana mandra, kumejut, kumitir, acaruk, acampur maras. Nanging nggih sak sampun sing ngandika miji dumateng ingkang bapa pindhanipun siniram tirta. Ingkang wayu seminggu kula napa nggih paman Diagung anggenipun ngaturaken panuwun dene paman boten lirwa saking kewajiban atuh manira wraketaken wraket saya manira cerakaken paman aduh nggih punapa ingkang bapa nandhang kalepatan wonten ngarsa paduka Anggir Prabu yen to ingkang bapa nandhang kalepatan kula sumanggaken pejah gesangipun ingkang bapa bebasaning tembung tadah wadana kakurep ing abahan kapanduka warastra ingkang lungit katigasa jangga kasuduka dada kula sumanggaken kula ana aja kato-ati kecerun penumpuk ora ana kaluputan kang tumanduk marang sira paman namung supaya wijang anggon ingsun bakal paring dawuh marang Paman Patih Haryo Sengguni aduh nggih pindhanipun tinubruk sima lepat manahipun ingkang bapa paman kaya ngapa pelapurane si paman apa ana para kadang sentana lan para nayaka ingkang mirang kampuh jingga bundan tatan para paman nggih sedaya para kadang lan para sentana medhakipun para kawula boten wonten ingkang mirang kampuh jingga bundan tatan para menapa malih gajah gelar tanpa serati sedaya sampun sumuyut wonten ngabiyantara paduka sawanci nampi dawuh boten badhe nguciwani kula non marem penggaling sun paman murugake prayogakna lungguhira bangsa borong katentreman jroning stinggil naturna kula non ngestaken dawuh anak Prabu Koko Prabu Baladewa Diagung ing pangaksuma paduka Kanjeng Koko Prabu Yenta randhak ripadukanipun ngacarani rawuh jengandika saksamunipun lenggah kanthi prayogi ingkang rayi ngaturaken pasegahan monokrami rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu Baladewa
Duh, jagat Dewa Bathara. Yai. Dahat kawanting katedha kalingga mruda awit daipun Yai ingkang ramantur mateng ingkang rapa ing Mandura. Nampi sing Bathara ingkang linangkung tan wenten alangan setunggal punapa praptanipun Rakanta ing Mandura. Kejawi saking menika Yai, pangandikanipun Yai Prabu kula tampi ngasta kalih kula petelekaning Pranajami Wuhana Bawalaksana. Kejawi sang menika lumutring pundya pangastuti mugi katura wenten asanipun Yai Prabu Jaka Pitana. Iku rawalan panimbuning Kang Rayi Paduka. Kula tampi asta kalih kula pundi mustaka dados jejimpat Koko Prabu Baladewa. Yai Prabu kaprayoga ngaja ngamtika pinarak enggah. Yai sampun boten kirang prayogi ingkang raka marak wonten abiyantara. Koko Prabu kasinggihan. Bapa Durna manggih karahayon. Bapa Pandhita Durna. Kandha belkudung manyal-manyal lho prigantil butut iki soh weloh-weloh. Nungko bosok dikopyok kari betone lho. Iye, yen. Nami sing Bathara ing nangkung kinantu ing karahayon sawanipun ing bapa ing Sakalima. Kula tampi ngasta kalih kula petelaken ing Pranajami Wuhana Bawalaksana Cahya Nur Cahya dumateng ing bapa ing Sakalima. Kejawi sang menika ngger lumuntring pudya pangastuti mugi kunjuk wonten sandhap apa tumawantu-wantu. Iki kula tampi dadosaken bingah raos sing manah kula bapa. Kedah bingah. Awis-awis ingkang kula paringi pangestu awis-awis. Kepareng lenggah ingkang prayogi Bapa Durna. Wonten dawuh nggih? Kula atur lenggah ingkang prayogi. Nggih, ngestaken dawuh. Sampun mboten ingkang prayogi. Pratanipun ing Bapa ing Sakalima. Dimas Karta marmo prayogan lungguh. Ngestaken dawuh Kanjeng Prabu. Sembahipun ingkang rai mugi katur wonten sandhap padha mawantu-wantu Koko Prabu. Dimas Karta Rendaya. Kundur wonten rasanipun Koko Prabu Baladewa. Yai, wonten kados ingkang pundi? Keparang lajeng paduka ngresaken pun Kakang kedah prapta wonten ing Praja Ngastina. Rikala dinten sampun kapengker Yai Prabu utusan gandhek sakembaran kinang nglarepaken namala posing gati. Yai ngresaken pun Kakang prapta ing Praja Ngastina. Pindhanipun kula sengka. Kula githik lampahing Kyai Puspadenta. Daya-daya prapta wonten ing negari Ngastina. Yai, sak sampunipun ingkang ngraka dumugi Praja Ngastina iba kaget raos sing manah boten wonten ingkang wigati tumrapipun pasewakan boten beneh lawan adat saben. Nanging Yai, sumengko daya-dayapun Kakang Uninga menawi dados kersanipun Yai kula aturi paring dawuh ingkang ngraka badhe ngangklungaken jangga nilingaken karna. Yai, Hanjrah Ler Sang Puspita rum